Sadriyipun keparang kula ngaturaken pujo panganjali. Om swastiastu. Niki dereng kompak nggih kula ambali malih sing jawab salame kula dongakne tambah rejekine, tambah umure, tambah sehat. Sing ora jawab nggih kula dongakne tambah tambah bobote. Om swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam, namo buddhaya, salam kebajikan, rahayu. Ingkang sampun kasucikaken Rama Mangku saha Rama Pinandita, para sepuh sesepuh haji sepuh ingkang tansah pono ing pamawas miwah lebda ing pitutur, Ibu Ketua PHDI Kabupaten Malang, riyin Ibu Ketua PHDI saniki dados Ketua PHDI Kabupaten Malang, Ketua PHDI Kecamatan Wakir Desa Petung Sewu, Ibu Ketua PHDI Kecamatan Wakir Desa Petung Sewu, konco-konco pradah Komisariat Kecamatan Wakir, saha sadunging brayat Hindu ingkang tansah winantu ing kabijan saha karajan, sumangga kita tansah amemuji syukur dhumateng Gusti ingkang Maha Luhur, awit sadunging tirta tinutur saha kanugrahan ingkang sampun sinembur pindho wijo kasawur ingkang tansah kajiwa lan kasarira dening kita sami, saengga ing dalu puniki kita saged makempal wonten plataran pura Indrakila Dusun Codo Desa Petung Sewu Kecamatan Pagir kanthi rahayu basuki cerah ing rejeki tebih ing bilahi. Nggih. Bapak Ibu, niki wawenten pamintanipun khusus saking panitia. Pak Mis, ojo lali jula-juline. Ya. Ayo Mas, sampean puter niku Mas. Niku jula-juline. Niki kula awali jula-julian nggih. Maku-maku no Petung Sewu ojo lali mampir nang Colodo. Bapak Ibu para kadang Hindu ayo ngabekti lan muatake srodo. Srodo lan bekti kudu tansah dijogo. Thank you.
Agomo Bapak Ibu niku iso dadi dalane swarga, iso dadi dalane awake dhewe munggah swarga. Tapi kula niku senaoso napa ngaos babagan agomo teng Bali niku teng griya sekawan taun. Terus kuliah agomo niku ngantos sekawan tahun, S2 nih kalih tahun, niki kulo tasik dereng tamat Bapak Ibu. Dereng namat no, tur yo urung gelem tamat. Nek wis tamat, iku berarti munggah swarga. Ayo sapa saniki sing gelem munggah swarga dhisik. Kulo tak kenton mawon. Nggih. Sing ngantri nomor 1 monggo dipun mengke kersane dipun catet kali Betara Yomo. Ayo sapa sing wani antri dhisik. Enten mboten enten. Nggih napa nggih Pak Bu? Wis, awake dhewe ora usah melu antri dhisik. Antrine keri-keri ae. Nggih. Ora enek kok jenenge toko agama kuwi Mas yo pemangku pandhita niku gelem antri dhisik munggah swarga. Ngantri dhisik munggah swarga niku berarti napa Bapak Ibu? Berarti napa? Nah, berarti ya wis ora ana ning alam donya. Weh, awake dhewe niku sakniki mikiri sing dipikiri niku jagat hitane riyen. Piye carane awake dhewe niku urip ayem tentrem ana ning alam donya? Uripe niku penak. Penak niku mboten kok namung napa sugih omahe gedhong ya, magrong-magrong duwite sak genteng, rejekine sak embong, mboten namung niku. Tapi sing diarani tentrem ana ing alam donya kuwi uga awake dhewe niku keluargane niku rukun. Keluargane niku bahagia. Niku kalau wau sampun dipun aturaken dening Bu Is. Nggih. Awake dhewe kuwi duweni ajaran Trihita Karana, dadi nek iso niku rukun niku ora mung karo gustine, rukun niku nggih uga kalih sak padha-padhane. Dados sangga teparo ya, kadang roang kanca tepalih niku kedah dirukuni. Nah, awake dhewe sak niki ketok nek rukun Bapak Ibu. Mau Pak Lurae mari acara ning apa? Teng mriki pentas seni dan
drama dalam rangka seremonial Pura Indra Gila. Mari ngono saiki pindah ning sebelah ono pengajian. Dan pengajian sama seremonial yo dalam Pura Indra Gila niki saged mlampah sareng-sareng. Iki ora enek ning desa liya kejaba wonten codo Bapak Ibu. Nggih. Niki. Niki ketok nek rukun temenan niki. Tur yo ora masalah. Nggih. Teng mriku selawatan ning kene ngrungokne dharma wacana, ngrungokne wong maca sloka mboten masalah. Jenengan enten selawatan keganggu napa mboten Ibu? Bapak. Mboten. Awake dhewe ora keganggu. Nggih, soalé wis rukun. Nek rukun niku pena. Niku enak tembangi Bapak Ibu. Nggih. Menyang kebun do golek tomat. Ayo rukun umate benku. Kuat. Menyang rukun do ngunduh cengkeh. Ayo rukun kancane ah. Ayo rukun kancane akeh. Nek kancane akeh buwane yo ah. Nek kancane akeh buwane yo ah. Akeh apa meneh winginane niku sak durunge sura niku ayo wes tonggo kene nyunatne tonggo kene mantu mari ngono ning burita nenek meneh jan wakeh nih nek bolone akeh niku buwane yo akeh niku Bapak Ibu. Nah salah satu rukun yang ada menurut Kementerian Agama niku enten tiga Pak. Tri kerukunan. Sing kaping siji rukun karo padha umate. Namanya kerukunan interen. Awake dhewe niku padha sedharma, padha hindune niku kudu rukun niku. Menyang kebun do golek tomat ayo rukun umate benku. Umate benku kuat. Lah niku Bapak Ibu. Awake dhewe nek wis rukun niku umate niku kuat. Arepe gawe pasraman niku nggih kuat. Arepe gawe pura niku nggih iso. Arepe napa nanggap cekson niku nek rukun niku gampil nggih. Niki sone iso garakne horeg niki Bapak Ibu. Mantul. Dadi nek ora rukun ora mungkin iso gawe panggung sing gedhe. Sone iso mecahne kaca. Iso nekakne tari-tarian niku nek mboten rukun mboten saged. Nggih napa nggih Bapak Ibu? Mangkane urip ning donya niku sing paling penak niku rukun. Ya, uwit sukun godhong limaran ayo rukun aja tu karan dong limaran wae pare jatuh karan karokan jane ya uwit sukun godhong limaran ayo rukun aja tu manuk glatik banter playune aja nglirik bojone tanggane ya niku sing garakne ora rukun niku nggih ngoten niku Bapak Ibu sok-sok niku sing ngono nglirik bojone tanggane kadang wonge dhewe padha sedarmane niku tapi lek teng sedhong niki mboten enten nggih oh mboten wonten nasungara nggih ini ya
yang harus dijaga rukun dengan sesama umat. Kaping kaliye rukun karo umat lintune, rukun antar umat beragama. Nggih. Dadi saderenge awake dhewe rukun karo umat liyane sing kudu dijaga niku rukun karo umate dhewe. Padha-padha sedarmane kuwi kudu dirukuni dhisik. Aja diwalik nggih. Mpun ngantos diwalik lho ya. Engko sananu rukun karo umate liyane bareng karo umate dhewe malah tukaran. Lah niki sing bahaya. Gak bahaya ta? Bahaya. Nah, niki Bapak Ibu, dengan kita rukun kita sesama umat niku. Niku akhirnya nggih saged kuat serada dan baktine niku. Niku wau sampun kula emotaken. Dadi awake dhewe manembah ngarang-ngarsaning Gusti nglaksanakaken upacara ingkang kados mekaten kala wau sejatine ya ora ana liya mboten wonten malih kajaba awake dhewe iso ningkatake seragalan baktine niku Bapak Ibu. Niki. Dadi seragalan baktine ya jurweda nyebataken mekaten seradayam satyam apiate kanti ada dasar serada kanti ada dasar bukti kanti ada dasar yakin satyam apiate awake dhewe niku bakal nemoni sing kasebat satyam. Satyam niku diarani bebener. Dadi bebener miturut wedo niku. Dadi nek awake dhewe ora yakin ora duwe serada, lah ngopo awake dhewe sampe nyang pura mari ngono nggawa sajen, mari ngono nyembah ning ngarepe Padmasana. Nek ora ana duwe keyakinan, awake dhewe ora bakal nemai sing jenenge niku wau satyam kebenaran Bapak. Jadi kebenaran anane yang widi sing dilinggihake wonten ing Padmasana niku lamun ta awake dhewe wis yakin wis mantep tenang. Nggih. Jenengan saged mirsani yang widi ingkang wonten Padmasana Bapak Ibu? Saged napa mboten? Saged napa mboten? Boten saged dipersani tapi saged dipun rasaken. Soale napa? Raose kuwi ana ing jerone atine dhewe-dhewe. Lamun ta wis ngabekti kanthi keyakinan niku wae yang widi akan hadir di dalam diri kita niku Bapak Ibu. Niku. Terus nek wis teko moro lah kuwi bakal menehi nugroho. Mangkane nek jenengan ngabektine tenanan tulus ikhlas, beliau nanti akan hadir di dalam hati panjenengan karena Gusti niku bagus sing ati. Bagus sing ati niku tegese nek wis atine resik, wis atine ikhlas, maka beliau akan hadir di dalam diri kita. Sama ketika Raden Harjuna, Raden Permadi ya, itu bertapa di bukit yang namanya Indra Kila. Sing dadi jenenge pura niki. Niki asmane pura niki mboten gemen-gemen lho Bapak Ibu nggih. Pura Indra Kila niku adalah tempat bertapanya Raden Arjuna ya, Raden Janaka untuk mendapatkan anugerah dari Dewa Siwa. Berarti nalika tapa niku ya nutup baban hawa songo niku sedakep saluku tunggal niku Raden Arjuna digodha karo midodari wes ayu wes pokoknya bodine semua kabeh eh. Tapi Raden Arjuna ora kegi
orang mayang mentoleh. Raden Harjuno madep mantep manetep, tetap bertapa dengan teguh hatinya. Akhirnya apa? Karena Raden Harjuno sudah bisa mengolah tapa kesadaran di dalam dirinya, maka beliau akhirnya mendapatkan senjata sing jenenge Pasopati. Nah, nek duwe senjata niki Bapak Ibu, Pasopati itu apa wae sing dijaluk niku bakal kelaksana. Nih, jadi dengan senjata Pasopati inilah Raden Harjuna bisa memenangkan perang Brontoyudo Joyo Binangun. Nah, awake dhewe dengan kesadaran Pasopati tadi bisa mengalahkan ego yang ada di dalam diri kita, agar kita nantinya bisa mendapatkan anugerah dari Sang Hyang Siwa. Maka itulah hakikat makna dari indra ila, Bapak Ibu. Makanya jenengan mpun ngantos mayang mentoleh maleh, lek mpun madep manentep tengkura indra ila niki, wis apa wae sing dijaluk niku bakal keturutan. Jenengan jaluk niku wae, jaluk rejeki sing akeh, jaluk apa seger waras lan sak piturute, pokoke yakin niku mesti bakal kelaksanan. Nggih, niku Bapak Ibu ya. Jadi itu kalau kita memang sudah betul-betul ngabekti marang yang widi. Sembayangnya ojo lali kalau wau, nggih. Sembayang nek purnama tilem nggih dendangi purane ya. Nek riyoyo upacara lek rainan-rainan suci niku nggih disabrani purane lan sak piturute. Lan sembayang saben dinane, soalé napa? Sembayang ing saben dina niku sing iso nguwatake sradane dhewe. Nggih. Biasane nek wong tani niku sok-sok gampang lali sembayang Trisandya. Nggih napa nggih, Bu? Sembayange Trisandyane pun pen pinten? Peng tiga, sedinten peng tiga napa? Repote dadi wong tani, sembayange gampang lali. Apa maneh yen pinuju tandur, sembayange diundur undur. Repote wong garap salah, sembayange sak wayah. Apa maneh yen pinuju panen, sembayange wis ora kok. Ora kopen buanter iku. Alah, iki lho. Sesuk sik arepe ngunduh cengkeh lho, Yung. Wis purnamane sesuk emben, kan sik enek purnama meneh. Purnama meneh, purnama meneh. Iya nek awake dhewe purnama ben sik urip, niku. Lah lek purnama ben awake dhewe wis kapundhut dening Sang Hyang Yama Dipati, ora kober njaluk sepura. Mangkane nek sembayang niku aja diundur. Diundur-undur nggih, Pak. Purnama nek tilem niku ora kening diundur. Nek piye dalan niku nggih mboten kenging diundur. Nggih. Soale jadwale dewane niku mubeng niku wis patah. Padha karo ketua PHD ini iki jadwale iki engko jam sak ngene ning kono, jam sak ngene ning kono. Nek diundur-undur ayo cilaka iku. Nggih. Mangkane niku sing kudu diantepake marang atine dhewe-dhewe. Kita sebagai umat Hindu harus meyakini itu. Yang ketiga, rukun karo pemerintah. Mau sampun Bu Is sampun ngendika. Awake dhewe duwe pemerintah niku nggih kudu aja sampe dilalekno. Nggih. Nek sampe lali sesuk lek njaluk proposal kira-kira ora diwenehi.
Nggih acara napa-napa niku kedah diundang nggih. Awake dhewe duwe napa? Kepala desa, duwe Pak Camat sing cedhek nggih, duwe pembimas penyelenggara Hindu. Nah, itu adalah perwakilan pemerintah sing kudu digemati Bapak Ibu. Nggih, niku. Dadi ora mung ning ngene Gusti Yang Widi ya. Dadi yo ning pemerintahe barang. Niku wujude awake dhewe minangka dharmaning agama lan dharmaning negara. Nggih. Niku Bapak Ibu ya. Jadi dengan serada dan bakti yang mantap itulah nanti kita akan mencapai yang namanya satyam. Satyam itu adalah kebenaran yang tertinggi. Ya. Dalam Restati Takwa dikatakan begini. Telu prakara nikang sedana anen gawaya kena desa mahyoning kalepasan jenana biodreka ngarania ikang roh ring takwa kabeh tresna dok saya ikang humilangaken palaning gawe hala hayu ya. Jadi ada tiga yang bisa mendapatkan merupakan cara untuk kita mencapai kelepasan menuju kaswarga niku. Angka siji niku roh ikang takwa jenana biodreka. Artinya apa Bapak Ibu? Awake dhewe dadi wong urip ning alam donya kuwi sak liyane awake dhewe duwe bebener uga ana bebener liyane. Ya. Ning kene iki sing manggon teng mriki mboten namung tiang Hindu tok. Nggih napa nggih? Lah, wong Hindu duwe bebener, wong liyane, wong Islam Kristen niku yo duwe bebener. Nah, iku sing kudu yo dihormati awake dhewe. Ngugemi benere dhewe, ngugemi benere agamane dhewe, tapi aja sampe nyalahke benere wong liya. Niki, biasane Bapak Ibu tiang niku nek megur ngerti benere dhewe, ora ngerti benere wong liya. Niku biasane padha karo wong, padha karo kodhok ning jerone bak. Tok. Ah, rumangsa bener dhewe, lah wis undul langit. Ah, ini umat Hindu jangan sampai seperti itu. Kita diajari untuk menghormati semua kebenaran. Tapi aja lali karo keyakinane dhewe. Niku wonten lagune lahir Hindu hidup dadi Hindu mati ya dadi wong Hindu mati awake dhewe ya kudu Hindu Bapak Ibu. Niki aja sampe ninggal-ninggalke bebenere dhewe. Awake dhewe oleh ngajeni benere wong tapi aja sampe ngak ngalekake benere awake dhewe. Niku. Angka kalih ya, tan jenek ring wisaya. Niku menurut Restati Takwa. Tan jenek ring wisaya niku akhire apa tegese ora karem ing kalangwan. Dadi boten nek enek donya gumelaring jagat ana ing alam donya kuwi wis ora kegi. Nah, wis ora kaya gini ku tegese ngeten. Awake dhewe ora oleh mboten kok dilarang golek duit, golek dedono, golek harta. Itu bukan dilarang, tetapi jangan sampai kita larut di dalamnya. Misale ya, contohnya ngeten, nek misale awake dhewe niku golek napa arupi bondo donya niku sampai ninggalake dharma, nah niku sing mboten angsal. Niku carane salah. Misalnya niku wau ning tembange jula-juli niku wau dadi wong urip ning alam donya niku kadang nggih susah nggih Bu. Nek sugih dirasani tangga, jarane ngingu to duyo. Lah bareng marat malah disyukur-syukurno. Nah, niku sini donya nggih ngoten. Ya, selama kita cari penghidupan harta benda niku dengan cara yang benar, mboten usah diladeni.
nek diladeni wong ngono kuwi nggarai tukaran. Nggih. Lah, angka tigane tresna dok saya ikang ngumilakan kentalaning gawe halahayu. Dadi nek misale awake dhewe tumindak ning alam donya niku ora usah misale enek wong liya ngomong ngene-ngene kuwi salah kuwi bener mboten usah digape, sing penting awake dhewe yakin bahwa apa yang kita lakukan itu sudah sesuai dengan dharma. Lanjut kemawon Bapak Ibu. Niku. Jadi wis ora usah ngrungokne swara kiwa tengen. Wis. Nek awake dhewe madhep mantep manetep jalan terus, wis. Ora perlu nggatekke, ora perlu dirungokke omongane wong. Niku. Lah, itulah esensi dari pertapaan indra kila sing dipun simbolaken dening Raden Harjuna kula. Lah, Raden Harjuna itu Bapak Ibu, Raden Harjuna itu adalah putra dari Pandu sing dimasukke sing dilebokke ana ing pasramane Begawan Drona. Lebokne ning kono ning sekolahane Begawan Drona kuwi supaya dadi wong sing bener, wong sing pinter, wong sing benih. Lah, niku wau Bu I sampun ngendika. Awake dhewe kuwi uga duwe sekolah Hindu sing namine napa Bapak Ibu? Trimurti. Sing namine napa? Trimurti. Ning wager nggone wis ning kono enek SMP Loro Trimurti niku teke yayasan Hindu sing ana ing Kabupaten Malang. Sakniki sampun nenten reformasi kepengurusane mpun di enten pembaharuan. Lah awake dhewe aja sampe ilang keyakinane marang yayasan sing dueni karo umat Hindu. Lalek sing awake dhewe wae lali karo yayasan Trimurti, lah sing umat liyane njur kepriye? Nggih. Bapak Ibu sing duwe anak ingkang kagungan putra yoga sing usiane ya isih mungkin isih urung duwe pencelokan kanggo sekolah, ayo bareng-bareng nyekolahke putra wayahe dateng tri murti Bapak Ibu. Teng mriki teng Trimurti pinten kilo Bu Is? 5 jam. Waduh heran jaring 5 kilo. Mosok mong sekolah 5 kilo ora gelem ngeterne nggih. Iku dadi minangka seradalan batine karo wong Hindu. Dadi wong Hindu niku nggih niku wau percaya yakin karo yayasan, karo organisasi, karo sekolahan sing dikelola karo wong Hindu. Jenengan nek teng mriko niku diwarai trisandya, diwarai doa-doa sehari-hari coro Hindu, diwarai maca weda, diwarai joget, diwarai nari, enteng sembarang kali re. Lalek ning yayasan liyane. Ayo. Engko sampean malah diwarai sing aneh-aneh. Lho iki kok ora padha karo ning puraku. Mengko nek wis ngono, yogane nek wis ngono kuwi. Lah, mengko lek lali karo ajaran Hindune sing disalahne sapa? Ya wong tuane sing nyekolahane. Ya Bu nggih, Bapak Ibu, kinten-kinten kersa napa mboten nyekolahake putra wayahe dhateng Trimurti? Kersa napa mboten? Nah, monggo nggih Bu, astungkara nek jenengan pun yakin, parisadine wis yakin, yayasane wis yakin, mengko awake dhewe niku umat Hindu ingkang wonten wagir niku bakal kuat Bapak Ibu. Sing penting janjine yo kuwi mau awake dhewe iso urip
rukun karo tonggo teparo, rukun karo liyane, rukun karo pemerintahe. Niku sing iso ndadekake awake dhewe jagat kita ya caiti dar dharma. Bapak Ibu para rawuh Kakung Sumawana Putri ingkang tansah winantu ing kabejan Sulkarajan. Iki ketoke wis padha katisen kabeh. Soale AC-ne full AC, dadi wes rasane wis kaya nih. Tapi kula salut kali panitiane Bapak Ibu. Niki kula nembe niki enten acara orang ngangge terok. Koyoke jam apa panitiane wis yakin ora bakal udan nih. Weh, ini jam juru terangnya jam jos tenan iki, Ben. Bu Is, nanti kalau ada acara di kabupaten, Bu Is, iki iso disewa niki, Bapak ya. Iki juru terangnya engko digoleki, sapa kira-kira sing ngebong menyang, sing ngebong dupa ning kene iki mau sapa iki? Nah, iku kudu digoleki. Soale napa? Lelaran niki. Ora enek tendone, ora enek yupi-yupi ae. Jam wis temenan iki. Wes, niki iso ngalang-alangi napa sing teng TV niku, Rara ya. Iso ngalang-alangi Rara niki ya. Ini nanti bisa diviralkan nggih. Diviralno lewat media sosial. Oh, engkie sing ana ning dusun Codo iki jam mandi temenan wes ya. Mulai sore sampai bengi sampai nutup acarane biar padang ora ana udan. Nggih. Niki uga anugrah dugi sinten? Yang Widi Bapak Ibu wes. Awake dhewe anggar percaya wes. Ora udan, ora udan, ora udan, ora udan, ora udan temenan iki. Niku yakin. Lah niku lho kekuatane wong sing yakin serada batine mantep niku. Setan ora doyan, demit ora ndulit, marah tuwa ya ora bakal moro. Bapak Ibu, para rawuh Kakung Sumawana Putri ingkang tansah winantu ing kabejan saha karajan ingkang kaping pungkasan niki kula pesen dhateng pradah ya, pradah ingkang wonten Codo. Mas-mas, mbak-mbak ya, panjenengan adalah tulang punggung Hindu di masa yang akan datang. Nggih. Mben sing ganteni Bu Is, ya, sing ganteni Pak Gani, sing ganteni mangkune, niku ora ana liya kejaba panjenengan, Mas, Mbak. Pradae ndi pradae iki? Suarane pradae ndi? Ayo pradah Codo ndi suarane? Oh, kae sarepe pentas mari ngene. Mentasake drama, Bapak Ibu. Ini adalah salah satu kekuatan bagi kita sebagai umat Hindu yang wonten Codo. Ayo digalakke supaya para muda lan mudine iki iso ditampilke. Mari kita sebagai orang tua yang tua-tua mung tupuri handayani nyengkuyung apa sing dadi programe para pradah para muda-mudi. Pokoknya ngerapi wes. Ojo meneng kok megur cek son. Ya. Cek liane kabeh iso. Ya. Niki kudu disemangati nggih Bapak Ibu. Para sepuhe ayo nyemangati anak muda-muda kita yang berbakat. Tadi anek sing iso nari, iso nyanyi. Mari ngene pentas tampil drama. Ayo disengkuyung sampai mari. Nek iso sesok dibandani mana? Ngoten nggih. Bapak Ibu, para rawuh, Kakung Sumawana Putri ingkang tansah winantu ing kabejan saha karajan, kula kinten cekap semanten ingkang saged kawula aturaken, nggih. Niki nek kula dawak-dawakne iso-iso mengko bengi utawa sesok-sesok padha kerokan kabeh. Ayo nggih. Kroan-kroan sing penting sehat. Niku nggih Bapak Ibu nggih. Tapi aja mendino kroan Bapak Ibu. Mengko kira-kira kulite ngelontok kabeh nggih lek mendino kroan nggih.
cekap semanten ingkang saged kawula aturaken ambok bilih wonten tuna lepat anggen kula matur kula nyuwun lumunturing sih samudra pangasami mugi-mugi yang widiwasesa tansah peparing para nugraha dumateng kita sami saengga kita saged nglampahi gesang puniki kanthi manteping ati kanthi kridaning kardi. Nuwun rahayu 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 ingkang samyo pinanggih. Om sama sampurna ya namah Om Sigirastu Tatastuastu Swaha. Om Santi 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 Om. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu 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 rahayu.